Jawat asto ing laragan dusun desa Lembojati orang sumur ing pepadane para pinundi sampun ana pinter-pinter adem ning sosok kalpatan ingkang tumanduk dengan sampun perburuke ugi sageta sampurna lebur wonten ing dinten saha dalu ari punika. Mekaten atur saking para putra wayang para prato ing laragan Jakarta. Eyang kakung saha eyang putri Romo Ibu wonten ing kalangan dalem menika sepinten anggere kalpatan sodo ingkang tumanduk wonten ing sopan dengan sabtu ingkang sedaya kula wonten dados paketemon wonten ing sopan wonten ing sedaya kalpatan atur saking para putra wayang ing perantauan wonten ing dalu menika. Para putra-putraku, anak-anakku, lan putu-putuku sing bagus lan sing ayu-ayu. Rasa bombong, rasa mongkok, setunggal sawat, 1.200 tigang dosa gangsal. Saestu ing laragan dusun Samping kangge dalu menika para putra wayang saha Maroyagung ing laragan Samping wangsul wonten ing swasana mitra. Bapak Kepala Desa Keparmo